sapa? Sing gantimu sapa? Sing gantimu sapa? Wong ngepi ganti mangan. Awan-awan ngepe pantal mlebu kamar nyangkeng kukusan. Dadi prawan ojo cengkal-cengkal jake dilamar juru kunci kuburan. Ngono-ngono iku pancen yo bener. Tuku petek diwadahi iso ditinggal porik ngentekno kloso. Utamakno supaya awake sehat gak gampang lara. Mas yo lara karingan kudu dibiasakno sebab kesehatan iku sing paling tomo iya yo. Jantung sehat istilah zaman saiki ngulinakno jalan santai uga lare baki. Perlune kanggo ningkatno kesegaran jasmani mulane tuwa lan nom ojo sampe jare ayo iya yo. Pagi telur kudu telatenono ayo padha tanyeso rasa bandino olahraga babarengan karo tangga-tangga supaya kaleksanan sing dicitace no. Dike bareng ini mandek iki. Wes. Iki mung rem angin iki, Bang. Larek ya gak apa-apa, sing penting kompak. Lah nek mandek ini rek terus ya apa? Melayu ta ya apa? Lho, karuane aku lak kan nuruti tok ae ta. Ya apa? Mandarin. Oh. Oh, ya yang ngerti Mandarin sing ngene lho. Mama, yang kue ngono. Ya rek, nek ngono ya, njaluk Mandarin. Ayo tak turuti. Terusna ya. Dompet kandel jare akeh duwe
isine mbako kalambi ireng kemitenono bolong-bolong ngejati kusulamane peno seneng sang sama ngono nek dijak wong karing aplone ana kelenteng cak dicocok pitik rupane ganteng gak gablek duwe wong sing anyar kok bolong-bolong aku tau kenal arek wedok ayu bareng tak lamar wis dipek wong mancing yuyu nyang kali porong nyasir sing ayu kenek sing kempong numpak sepeda pedhot setire HP-ne nabrak motor gandengan cari si cinta kok ngelirik liyane ngono iku locak moto pikulan tuku sepatu yang pasar genteng anake wis turu bapake ngoyeng wis lepok sawangane ngene rek tapi nek gak belajar nyawane yuk bohak gak iso. Lho temen, lho kan iso cara Mandarin. Lho. Angel rek temen angel. Tapi nek kon golek blonjo nyang yuk bohak mesti iso. Kon ngerti? Kuwe peknya tampo gua. Kuwe peknya tampo gua. Lho nggo suwe sampe cengeng, gak atik suguhan. Alah kabar arek repot aja nih. Ngene salah ngono salah. Wis rewel PN aku mau. Babale rewel ae. Aduh, apa? Hai. Oh, 这种。爸爸。我不行啊，我be. Apa dik kendaraan model kendaraan nakal kon iki. Papa dari mana? Kok ngomong apa kon iki? Ora jare ngomong ngono wingi. Sampai inte wae ngawur ae kon niku. Teko ndi bener. Anggepamu lho perasaanmu ya apa saiki bare aku ya apa sih perasaanmu. Lho nek aku ngono Bas, nek kadung cinta ya cinta Bas nek menawa. Kendakmu aku ah. Lah ya apa kok gak cinta murang-muring beno. Dulu ya dulu sekarang. Ada bedanya. Jangan dicampur aduk ngono ojo, Dik. Dulu kereta, sekarang bendi. Dulu cinta, sekarang bendi. Ya iso meneku. Dulu cinta, sekarang benci. Lah ngono. Tukang surat ngono aku. Tukang surat nek benci. Lho nek pernah njaluk surat gampang. Ngawur. Tapi aku mesti pesen ambek sing kene dhisik. Sapa? Sing kene sapa? Kene. Sing duri. Ngawur Mursia. Mursia sapa? Mursia sapa kon niku? Lah Mursia sapa? Mursia bojone Kalil. Ngawur ae. Wong iki tak kandhani ya. Iya. Jangan selalu marah-marah. Waduh. Iya terus. Mbah bilang. Iya. Kalau selalu marah, iya, jadinya lekas tuwek. Oh, apa kok iku teh? Ngono. Kok sakjane anakmu dak kon ngono iki. Iya nek aku anakmu.
Sebab ono gak duwe dasar ngono tak kandhani. Nak Gus kudu kon sekolah, nek sekolah bisa di wong sing pincang. Ngono. Oh, ngawur ya takno. Wong sembarang kudu dipelajari, Bas. Lah buku sakmene iki perso menapa iki? Sik delon. Yo ini iki delon. Lu yo iki bahasa sembarang iki. Wah, bahasa apa iki? Mandarin, Jepang, Nippon, Tokyo. Terus pigo ngono. Ngawur ae. Lho, gak ngono dik ya? Iya, ngene. Ini ayo tak kon. Lah nek gak ngono ngene ae. Tiba nek ngene nggo ngawur ae. Ya wae. Aku nek ngrungokno suaramu lho dik ya. Awal sampai akhir. Suara kok rata. Ya. Gak ono mbrenggore. Juga iso kecantol. Dadi kok ham-ham tok ae. Tak rungokno Bas bener iku. Suaramu kok enak, rata terus napasnya kok panjang. Lho. Terus iku apa? Asal bibit Purwani. Asal bibit Purwani. Oh, dadi pernah aku kepingin. Iya, ya. Supaya suara penenak. Heeh. Iso ngebur kan ya? Iya, iso ngebur. Jajak iso ngebur. Lho gak ngono. Bahaya nek iso ngebur bener. Iso ngebur. Lho gak ngono. Aku iso ngebur ambek safari mancik. Lho. Kon bodan safari lho. Oh, kan iku. Kalau safari apa ngono. Kok kan saya wis kata belajar ngitung ngono wis. Aku nek masalah iya apa carane suara saya. Carane? Iya. Lah satu, kesehatan. Oh, dijogo ya? Iya. Terus untu kudu jangkep. Kok gak iso deh, gak iso. Iku menyinggung peranaan kon. Lho kok nyinggung apa? Nyinggung perasaanku kon. Kok iso? Iso jangkep ya apa tuku bogang. Lah berarti gak iso suarane gak enak. Lho gak ngono ku tak tular nang kanca-kanci. Oh. Kanca-kanca ngono lho. Kanca-kanci. Kanca-kanca ngono lho. Sebab nek untune rapat, suarane metune iku teratur. Oh, gak ngowot. Iya. Oh, iya. Tapi mindone. Iya. Gorokan kudu halus. Oh. Nah. Kalau seno gorokan iso. Jawabane. Bisa halus jawaban gorokan. Takokno kanca. Oh lah. Kayak iso mung. Mangan kudu teratur, mengandung vitamin-vitamin. Oh, vitamin apa iku? Ya A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Sekolahan niku. Kok model kon niku takno. Suarane cek enak, Bang. Oh, cek lantur ta. Iya. Skalanya iku diatur ya. Skala saiki aja takon iku. Wis peno mikirno nungko loro nungko telu ngene. Kulo tungko ora tak takon iku. Kok iku mikirno ngepur barang. Lho nek ngepur gak pantes ketuwek wong. Nek lho kon iku aku aja ngono, Dik. Nek iso ngepur kan enak ya bapak yo ngepur dhewe. Kok iku ngawur ae. Pakekno nyangane generasi muda sing nom-nom bagian ngarep. Iya. Menes gak usah mikir teko kono. Iya. Masih pernah iso gak kira gak dikon ngepur bar karto lho. Wah, murah lho. Agak sesuai. Hanya kita sekian saja ya. Karena saya ini repot. Sekarang saya akan bisnis. Bisnis? Ono balik bisnis ya? Lho aku kan duwe pabrik aku. Mosok bisnis petang dino pakane pancet ngene. Yo, pakane 11 kabeh. Pakane 11, kembar 11 kabeh. Bisnis sepatu ono cok sandalan ngene bener. Sepatu ono keprik kok datano. Lah nek metuki pedagang-pedagang gede mesuk sandalan ngene. Ya liwat telepon lak bisa ta. Bisa telepon. Oh tak bel kring. Terus dari siapa itu? Oh dari saya. Siapa itu siapa sini ngono kok. Oh, siapa sini? Nek peno iso telepon coba sih telepon mbak aku ayo. Ya. Umpamane iki peno nyekel telepon. Ya, telepon. Ya. Terus suara kring ya, Pak. Ya. Peno cekel telepon. Tak cekel. Terus, halo? Nah, siapa itu? Saya siapa? Sidik. Dik, apa nanti, Dik? Kasih tidak ngojok, Pak. Kok ngawur ae. Apa yang Sabtu ya, Dik? Lah apa sih? Iku apa kirim roti ya? Lho, siapa? Sidik. Lho, napa lho, Bapak? Kartolo. Koncine di koncine. Sopo pas sih, Mas? Anakku. Anakmu no? Anakku. Mosok sih? Masalah masih iki ta anak. Lho wingi lak ome dhewe-dhewe. Ome kok dhewe-dhewe? Iya tak kena mangan dhewe. Iya. Oh, soge, Dik. Oh iya. Tapi pikiran anak cek mecah di dhewe ngerti. Kan digolekno omah dhewe. Yo nglumu-nglumu lek ngene iki. Iya, nek mulai dhewe. Nek kon anak Basman lho ya sing sabar ae. Iya. Aja dik mikirno ngono-ngono ngene iki. Iya ta? Aku yo nggugoni omongane ning gini dadi. Kan gini Nek gini ku bojone Cak Uwat. Oh, ngawur ah. Pak kuncine ndi kuncine? Kunci apa ya, lho? Kunci kontak. Waduh kok iki apa sih lho? Ya apa bebeke Lu kok bebek sih?
Lha pada bebek lho. Oh, ya mah bebek ta. Sing digawa arek. Roti ya. Oh, roti. Ono bapak di pabrik roti. Waduh, gak ero lah. Ono sing atas roti kalung. Loh, kok lha roti kalung lho. Lho sik ta, bapakmu nggih pabrik roti ya? Roti. Lah iki kok tuku roti. Oh, ngicipi ulang. Kalau tuku roti apa? Roti tawar, roti manis, roti asin, roti sepet. Roti asin iku kabin ngerti ya? Lah iya tapi ono dhewe carane. Roti tawar ono, tawar menawar gini ya. Tawar menawar. Ngono ya. Ya, pasti tawar menawar ono bandrol harga pabrik lho. Omongno karo tonggo-tonggo peno, Iya. perusahaan roti gede kok. Masalah ya. Saya nggih roti sak gunung. Jange, nggih kejutan deh. Lah nek ngemot tumpak nopo? Nek ngemot. Ya disetipno. Kok kepacet lho roti sak gunung lho. Oh. Lho jare ge pameran. Pamer ke pameran. Bener, Bas. Kadang-kadang iku ono apa sepeda digedhekno niku apa, Bas? Iya. Ngene iku. Kadang-kadang ono. Tapi ono langganan sing ngajak. Gomblo. Waduh. Gomblo kuwi mesine roti kismis. Lah wong mangan roti lho busal-busul ngene ya. Gomblo gak dimut. Gomblo iku awet terene. Lho, Pak. Cek tak lah kok dimut. Oh iya. Gak dikecapi. Jualan gak dimut kok wate kempong. Iku gomblo sing ndi? Gomblo gupeng iku teh. Oh, goblok Sing gupeng iku lho. Lek sing tukang matri. ngawak. Sing gupeng lemu iku lho. Lah ya ro, pecen dodol sego pecel. Iya, kayak pemborong lho. Wis tuwa ta iku. Iya. Iku ponakane bapak iki. Iya. Nisanan. Ponakan. Kan irunge kacek gak sepiro barek kok. Lah, apa Tapi gede kono, Pak. Iya, Sing nisanan. irung kok timbang sih kalau kita no. Lek sing Mas Gomblo sing penyanyi ku karo aku sik mindoan. Mindoan. Gomblo gupeng misanan. Misanan? Bapak tau kayak sepatu pisan. Oh, kok iku Lho, iya bela suka sepatu pisan tak kon iku. iku sajane ngono gak dikeki. Apa? Ya saking nemene bapakmu lho. Oh iya. Gomblo tuh agak sepatu dicoplok. Lho, cukup barek aku mbah. Wis kawin cak jare ngono. Tak meneng kok juk ngernek. Yo, bener di pabrik roti iki lho ini. Kang ngono sih lah ya. Bapak iki duwe rencana ati. Soalnya apa sih pabrik roti sampe gedene ya. Dadi kendaraan udah sampai macet, gitu. Bagian kirim dhewe, bagian rumah tangga dhewe. Sing penting kon sampe tak tukono anu, motor. Ngomong aja cepet-cepet tak niku. Motor ngono lho. Motor kloning. Kanggo lek Kayak apa? Iya, bakaran. Motor kloning. jagani. Pabrik, kayak kobong lho. Bapak kobong. Kok iku Bapak kobong? PMK carane. Aku saiki aja tukokno menteri model-model. Jaluk sing larang lho. Jaluk kencono lho, Pak. Wah, kereta kencono rek. Kalau masih ngawur ae. Wong tuwa ya apa sembarang cukup ya. Anak jaluk sembarang turutono. Iya tak turuti. Nek perlu jaluk pati ya turutono. Ya Lapa arek ndolek pati ngawur ae. Nono ya. Iya. Ono mentego wah sampai karat-karit. Iya. Mertego. Iya iki lanu giraup. Hei. Oh, meteko kira. Makan meteko kadung bilap. Bapak iki. Iya. Yo, siji karo biyen. Oh iya. Cuma wis rontok kan. Rontok apa niku? Menak jok man petih ta, Pak. Lah apa man pete iku dilalap kok. Sesuk gak ono pedang rongan meneh petih. Disetip arek-arek anu mringis-mringis. Waduh, wong sugih kan ajine rek. Kon ajine wis sugih nek kaya aku ngene iki. Kan ngono, doyan lalapan ya gak apa-apa, tapi dibatasi. Iya. Iya. Pak pegawene kurang, Mas. Hah? Aku apa? Yo golekno. Ya, kan iku. Ya wis karo pabrik iku. Lah ya apa? Jogruk bandare. Wong potonganmu koyo ngono adakno. Lho, lah mari nyebas. Kon tadi gak ngurus arek kono. Yo, engko konco kontak kene. Ngono. Iki mana? Iya, iki. Gak cocok dik kon ngawur. Jadi laki ngono lho. Duwe laci ya? Duwe laci ya? Duwe sorokan. Sorokan. Udah laci. Sorokan kon lho. Lah bapak nggo kunci kontak iku. Iya. Tonggo-tonggo jan rono kabeh kira-kira sak kampung. Hei. Lah kan aku garap roti ini. Ngawur ae kon kota. Gampang. Aku sik nunggu arek iku lho. Arek-arekmu aku ah. Ngono. Tak tinggal. Iya. Pak, iki lho tak sangoni. Wah, lah apa jangan di bapak iku ono wak duit jan. Duit setorane gawon. Iya, gampang. Teka gowe tak gawone. Tak gawone kan. Aja dik. Timbane ilang ah bisa ya. Apa sih? Lah kon duit. Sing ndi? Duit sing ndi? Lah kon gawe iku apa? Setorane ndi? Setoran. Oh, disorane kita. Ya kon gawe gawon lho, gawon. Iki tangan tok. Iki lho, Pak. Iya. Iya. Bapak anak jerakan ya apa? Tuh, dompetnya kadel. Masalah rek. Mbok nomor induk Umbah-umbah aku. Ubah-ubah. Tak tinggal ya. Iya.
Ya, hati-hati lah. Warung ngewangi aku, tekun dari. Ganteng anak bener. Duh, ya. Kamu niru ibuke ya. Loh, gak Kan niru bapak. Kan niru bapak ya sembuh. Kan gak mulia. Loh, iya. Monggo. Monggo. Anu temu tanglet. Nggih, Nggih. Bro sampean pundi? Oh, mriko nak. Nggih. Ya wis tepi nak. Sing tepak lho nek ngandani wong. Lho, kenapa? Niki ambune kaya wong sugih. Oh, nggih. Oh, Ngendel ambune. Ambune panjenengan yang sugih ngeten iki. ambune penguk nggih. Ha enak arek ngomong rek. Mboten modele nih lho kok Nggih, ketara. Halus. Bas, kena tau kenal arek. Durung kok. Duyung. Itu kok apa? Durung kok doyong. Lah, kon tau kenal Mbak? Sampean apane, Mas? Kula. Nggih. Kula palike. Oh, palike niki. Nggih, balik sodik kula. Kanca nak kanca. Oh, nggih. Kanca. Anu, Pak, kula padhe anu. Napa? Padhot. Kono cicil lebas ana Gak ngono kopo. Lah aku ngomong keliru dadi cicili ya. Delok awan niku lho. Lah aku ngomong keliru digoyo ketularan. Karena padi. Anu, padi. pun sungkan-sungkan. Pun sungkan-sungkan sampean. Pokoke napa kat sampean ngomong mawon. Iki nek mboten turuti kula ketakan niku. Kon niku. Nggih pun. Oh, pun kuwatir. Anu nak nggih, kula ajeng taken. Nek sampean adre mboten perlu adek wedi kali kula. Biasa bebas mawon. Mboten apa-apa. Mboten. Pun wasi mawon lho, Pak. Ngene ndelok iku wong ya apa sih mau mripat enak. Nggih. Nami sampean simpen. Nami sampean sinten nak? Kula Tini, Pak. Tini. Siapa? Tini. Waduh, tepake Apa? Dola. Siapa? Dola. Pak, sampean jamel teng mriki, Saya Pak. sapari rek. Tini, Pak. Ya terus dari tak gawe-gawe. Gawe-gawe. Oh, jenengmu Tini nak ya? Nggih, Pak. Lengkapnya. Lengkape. Iya. Kastini. Oh, Kastini. Niki napa, Pak, surat kula? Oh iya nak ya. Bas, Iya. ya. Oh iya. Suratnya, Bas. Enten fotone, Pak. Wah, salah fotone ya. Ayu nggih, Pak. Iya ayu nak. Iki kok potret ngono kayak kene tepak, Bas. Dijejel. Iya, kayak ngene-ngene mulai. Oh, ngawur ae kon niku. Anu, Pak, kula padus pendamelan lho, Pak. Lho, gak Tompon. tompo iki lho kan jeragane ta. Wis ta lah, Gus. Tompo gak tompo apa jari aku ta. Tompon. Lah ono apa-apane aku tanggung jawab. Waduh, ora apa-apa mlayu tik kok, Dik. Gak tanggung jawab, Dik. Gak ada pabrik ta, Bapak niku? Loh, pabrik. Roti nak. Roti napa, Pak? Roti napa? Roti mambu. Roti apa ya roti tawar ono, kismis ono, roti keju ono, sembarang. Campur nggih, Pak. Campur laran. Roti campur-campur. Bas. Nompo arek delok-deloken. Apa? Sesuai no barek-areke. Iya. Nek potongane ngene iki, Iya. teken bagian duit-duitan ngono lho. Bagian duit-duitan ngono lho. Tak ada duwian. Lah kok sing ngewangi. Entek duwike. Apa, Dik? Iki Pak ijazah kula enggak ada ijazah. Wah, Lho ijazah papat ngene. Nah, salah. Lho. Oh, gak nutuk SMA nak. Pak nggih notong Iki lho ijazah SMA ngene lho pernah iku iso Oh, kok. SMA. kualik macane. Oh, ya kuali Kualik. SMA. Nak gak keliru nak kon nyebutke melok bapak nak. Lah napa asih, Pak? Sebab bapak iki bener pabrik tapi pabrik bukan pabrik besar. Pabrik cilik-cilikan tapi sederhana. Nek pernah gak wani nompo, tak tompo. Ojo tek kok ngawur. Lho gak iso. Ojo aku. Lho, pernah ragu-ragu ngono. Iya gak. Ngene ya nek melok bapak nyebutke pabrik roti, lakon tak cekek ngene kantor. Oh, nggih. Kantor ndi? Kantor pos. Saya digendeng kok digendeng. Kita lah kantor. Kantor. Goblok kuwi Kantor gua. lak penite. Oh, kantor dia kantor. Di kantor roti ki goblok. Gendeng iki kok tak do. Ngarep tamburi tak tengah ngono lho, Pak. Oh, ngono kur. Kata kantore. Akeh nak. Siji damel ngurusi perusahaan. Iya. Siji damel ngurusi perkiriman. Iya. Sing siji damel klesetan. Ini kantor wong remek ibarane. Dadi kon tak kayak kantor sementara. Iya, sementara nak ya. Kon iso ngetik nak. Saged, Pak. Oh. Saya ndelok drijine. Ah, iya. Lincip-lincip. Nah, terus ngene nak ya. Kon njaluk bayaran harian, apa mingguan, apa bulanan nak? Terserah mawon, Pak. Apa tahunan? Kok tahunan kok Ya enak, bareng ngerapel ku. Ngerapel anu nih nak apa ku? Iku lho engko. Sing enak, iya ya. Iya ya. Sing enak tahunan ae, Dik. Tahunan lho, tapi dijaluk dhisik. Oh, nggih. Kalau dhisik nyawut gaene males. Wis kene bulanan ae. Biasa Pak nggih bulanan nek teng kantor. Ya, saulan kon tak kek 250 nak. Ojo kuwatir nak masalah iya nak, ojo kuwatir nak ya. Lho aku iki ndelok kon melasno ngono.
Sakno nak Ya ya. matur nuwun nek ngoten. Iya ya, di samping iku nak ya. Dipikir ta Wis. iku. Kono melu nyatek aja Dik. Di samping iku ya nak ya rene omamu ado, gak pumule kon tak kek kamar sosial kanggo awakmu. Oh, nggih, Pak. nggih. Sebelah ndi? Bisa, Sebelah ndi? Kon sebelah ndi lah kan ono. Kamar sepen kan ono, kamar sepen kan ono. Iya. Iku lak jajan telu ah. Iya terus? Ah sing siji iki. Iya terus? Sing iringane tanggonane Bas. Hah? Sebelah iki. Kon gane. Iya. Aduh, Napa Pak kecelak, Pak? lho gak ngono sing iri kan digon sedek apa iki. Ngira jogon. Oh, Pak. dicatek. Pegawe anyar. Gak cocok kon ngampuni iki atano. Ya. Terus nggih. Di samping kon turu ngene pabrik kene, wengi rumah tangga campur nak ya. Ya ayo sing tangan sing enteng. Nak. Nggih, Pak. Ojo dikantongi tangan. Aduh. Nggih, kula sanggup. Tangan Pak. aja dikantongi nak. Nggih. Ya bantu-bantu nyapu nak ya. Oh, nyapu. Iya. Nyapu apa, Pak? Laut. Nyapu latar kayak gini lho. Nyapu latar gini lho, nak. Ini ya. Ya nyapu latar gini lho. Mulane tak jelasno. Nyapu latar, Nak. latar ta halaman dalam. Yo halaman dalam kene nak. Ngono lho. Halaman sama telambone. Iya sapuna. Aduh, mboten kuat Pak. Kula Pojokane nggak tok. geger. Pojokane tok. Oh, loro dengken nak. Nggih. Loro dengken. Nggih, Pak. Wis aja nyapu nak ya. Nggih. Masak adang. Oh, adang. Iya adang. Adang beras? Gak kerikil. Yo beras nak. Macam-macam badang roti napa? Ketan, Roti lak pabrik wong kanggo pribadi yo adang beras nak. Nggih, dipususi, Pak. Enggak buaken. Lah dipusus ngene lho nek gesek ini lho nak. Soale kula menate teng pawon, Pak. Kula niki Sano, sekolah Bas. tok. Sano. Oh iya gak iso nak ya. Sano. Wis aja ati nyapu aja ati adang ya. Wis saiki umbah-umbah nak. Oh, mbak-mbak, kain. Iya, gak seng. Umbah-umbah kaya kain nak. Pakaian sampean nggih. Iya pakai aku. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Ngira Iya. sampean nggih. Iso nak ya. Saged. Kali sabun nggih. Gak ambek wedi nak. Oh ngawur ya takno. Nah nek kok sembarang sawangan nyalot ngono iso nyambut gawe ngene Pak. Mboten, Pak, guyon. Oh, guyon. Saged mosok wong wedok gak iso. Sawangane wong dewek kok. Wong dewek. Emang apa? Aku iku Emang apa? Aku iku opo? Oh takno. Lah ya nek iso. Ditapa nggih, Pak. Iya tak tampi nak ya. Nggih. Nah saiki Ya, tak terno nggone karo iki. Iya, Ya Pak. tak terno nggone ya. Nggih. Lah durung nggone ya. Durung numpak becak mek kon. Iya. Amblas arek iki. Potong cerongoan ngono kok kono. Bener Iya batukmu lho batukmu. Kira pernah kabeh aku, Pak. Batukmu senang nunung batukmu. Pikiranmu maju tapi ya iku amblasan kon niku. Lah aku mosok ngene-ngene sih, Pak. Enak. Monggo bareng. Ya numpak motor Baru wonten lah ya. Oh, itu motor sampean? Ojo, iku gembosan motore. Motor kowe. Mbak motor apa iki nak ya? Ayo cek ya. Iya iya. Ayo cek. Ya, bareng. Nyambut gawe jerakan pitik. Jerakan blok. Pula pitik. Lah omongi masjid iki. Pula ndok nang nggone Jember. Tak tumpakno sepur ndok rong keranjang. Bareng nang nggone sepur krungu rame ndok tendangi wong pecah kabeh. Jaga keamanan. Aja sampe ndoke pecah kabeh. Kari sak keranjang tak kurep ya mbek aku. Sepur budal teko Wonokrama. Ndok tak junjung netes kabeh. Sakane tak grem yen ndarane. Wis panjenengan wong nyambut gawe iki ya enak ya gak enak. Loh. Ono nek golek pitik, Katrol. Oh, kuat. Langsung proyek dah. Jadi gerakan pitik. Iya lah. Kon kono pitik mati. Ngawur ae kon niku. Ora apa pitik mati. Urip-urip, Pak. Pitik talkun lho. Pitik talkun. Kakene digawe soto iku. Gawe ngabluk kon. Lah. Begedhan pitik. Kok pitik telepon. Kok pitik biasa. Sekarang apa tambah banter. Lah kon pitik telepon kon. Lah pitik apa? Ya pitik Jawa. Aku nek kula langgone Diri. Ono pitik gak pitik Jawa, Gel. Pitik gak pitik Jawa. Iku lah pitik kayan-ayanen. Pitik gak tapek Jawa kon. Nek kepinginan nang Blitar akeh, pitik balik sapa kebon akeh sak. Iku nanas. Olah pokoknya badean iku. Oh, pitik wali sapa kebon. Lah ya kula nanas ya jaga pitik bangkrut ya kula nanas. Iya, aku gak mesti loh. Kula jangkrik barang. Ono wedhus jombah iki. Jombah. Aduh, wedhus blendingen. Tapi sembarang kok kulak ya. Lho, sembarang tak kulak aku pokoknya ndising payu. Roti lho. Roti ya tak kulak. Wah. Bapak iku jerakan roti. Roti? Heeh.
Aku nek ngono gak kurang njaluk apa lho. Oh bapakmu dhewe ae lho. Iya, Njaluk. iya bapak dhewe ae. Oh wadah, misan njaluk aja siji loro nggawa truk ngono. Ah, ya ngono do nrimo. Iya, marun tak gekno omah. Ah, bagus. Api atimu lho kon ngono. Iya. Iya. Marun tak cancang tak pathoki. Oh, kon niku tantane gak enak. Aja njagakno ta. Iki ngene, Cak. Iya. Beneran apa peno. Bapak dadak nrimo arek wedok wayu. Waduh, Gawe anyar. seneng kon. Kene keputare wedok lek irungmu mekrok. Kok padha nambah awakmu dhewe aku gak kira kan. Waduh. Gak kira kan wedi. Iki melok kamela kan ya. Terus apa aja? Gak ngono sing tak maksud iku. Iya. Bareng ana kono rong dina lho, dadak arek ku nang pasar. Terus? Iya. Kula glepung. Iya. Glepungnya roti. Njupuk glepung. Kayak cukup glepung nang pasar. Dadak ana pinggir kali ana arek bayi digomuli. Mesti nek gak digomuli ya. Iya. Terus dikono kantor polisi perlu dilapurno. Heeh. Dadak saking wedine terus digomuli dianokno diaturno karo bapak. Digomule Diaturno Rama. Wah, apa omonganmu kelinci pendiaturno, digomule ditukno. Wis Surabaya lak ngono ditukno. Lah terus bapak curiga. Curiga bapakmu? Jare niku anakku jare. Oh, sangkano kon niku hubungan gelap sampe apa? Iya. Pembantune bapakmu. Sadurunge arek ku mlebu rono dipikir aku hubungan gelap. Saiki arek wis lahir. Iya. Edok-edok golek penggawean perlu nek kumpul balik aku. Dadak tuduhane bapak itu begitu. Wah. Ayahmu nuduh begitu. Ayo pancene kon gak berbuat sampe pegawe bapakmu ya tolak ngomongin bapakmu. Lah saiki ngene ae. Saiki akonono mari sementara rek. Akonono lek bojomu. Lho kok ngakoni apa cek gampang arek iki. Engko tak kei dhuwit. Aku dhe bojo hari ini. Ngakoni tok ngono lho. Kabeh anakmu bae niku. Iya. Iya anakmu bae. Akonono tok tak kei dhuwit perlune. Arek iku lak saiki diusir karepe. Lho bature bapakmu diusir. Iya. Lah karep cek balik rono maneh sakno ya. Apa meneh gak balik rono? Sakno ya. Sakno ya. Oh anakmu. Anakmu kon niku Lah karepmu bayi ki takoni anakku. akonono anakmu. Mesti santolo ngene ae. Mm-mm. Bayi takoni anakku. Iya. Lah bure bapakmu tak radine pisan. Lho aja ya. Oh anakmu lho. Anakmu. Aja, iya lek awakmu iso nyukupi. Wong Upamane saiki kon wis duwe bojo. Iya, soalnya rumah tangga lek paduan jiwa. Iya. Cinta pada cinta. Mm-mm. Aku pamane cinta ambek bature bapakmu. Mm-mm. Bature bapakmu gak cinta ambek aku. Iya. Lah kuwatir nek kon nyiksa batine Iya. wong wedok. Iya sakno. Tapi cinta gak cinta tak urusi dhewe. Wong iku tak rabi. Lah apa kon wong jaba melu urusan cinta bojoku? Iso kono tok mari ya. Tak rabi kale. Aja. Anakmu. Anakmu. Lah lek arek iku kok rabi lah yu lastriyo. Wis ngene, Iya. tak kei dhuwit 50.000 akonono. Perlu arekku cek tetep nyambut gawe kono. Nek ngono aku tak budel. Tak budel lah ngene bapakmu. Iya, Iya. akonono warani ku lek Lah anakmu. iki tak akoni anakku. Lah arek iku warani Lah arek bojomu. wedok iku tak wara bojoku. Jelas ya? Iya. Sakno rek. Ndelok pene ku sakno nyambut kowe surang-surang ngono ya. Iya. Ngomong-ngomong didik kae. Surang-surang. Lah apa peno sapa Gunung Sari ya? Heh? Yenane jare kelelep. Lho, aku ndelek wong kalap ngono. Aja golek wewean ae. Lah apa wae ana kanca dhewe sing kelep nek kono. Iya. Ketok irunge tok. 50.000 ya? Heh? Heeh. Engko tak tambahi. Aku nang bapakmu ya? Iya. Takoni bayiku anakku. Anakmu, lah, arek wedok iku bojomu. Tak wara bojoku. Iya. Tara temenan. Oh, akonono tok ae kok. Oh, anakmu. Sokran iki kandhane. Wah, iki ya apa? Lho, numpak becak. Kran. Lho. Cokran. Waduh, lah jenenge guru bapak sapa? Durung tak kandhani rek. Waduh, lak mencel kabeh kok. Anake lanang wedok gak tak kandhani. Waduh. Lho. Iku apa rek? Tin. Kon lapo? Napa, Mas? Kon iku yo ngono nggih perkara ae kon. Kene lho. Perkara napa sih? Pinggir tengen. Kulon iki pun bingung lho. Senenge ngomong kono kiwa ae. Lah sampean desek mawon kulon iki bingung. Rodok maju, kupingku iki dublek. Enten apa sih? Kon iki apa nemu bayi kok gemule kon dadi perkara kuwi. Lah karep kulon iki saken, Mas. Mboten ngertos nek bapak niku murang-muring ngoten. Sakno tapi efek iki lho. Efek napa sih? Efeke lek dianu bengung. Efeke nang aku. Niku lan. Trimakno aku iki berbuat marang awakmu, men-men lak serana nang bapak polisi lah apa kok gemuleh. Sampeyan niku tiyang pundi? Ya wong kene, lah kok gemuleh lah apa? Lah nggih karep kulon niku saken. Lah sakniki napa koyo Ya ngeten. bapak muring-muring kuping njopopong gak karuan iki.
Pokoke lak mboten anak sampean sih. Iya, tapi nyatane saiki aku dicurigai karo bapak. Kon mesti kate diusir. Kon malah mesti dikon nyingkris. Saya lak mbulet lak abot aku kon. Lho, lan apa abot sampean niku? Wah, kon dadi perkara jane aku. Bingung mboten nang sing kula jujuk, Mas. Jane sakeng. Oh, lah wong ngene aturane carane. Oh, wis jelas terang terwaca nek iki aturane. Lah ngono budale emang klebon orang-orang, Pak. Rundingan, semayan, koperensi, sanusi, siatu, Mbok. Oh, mulane enak. Apa sih, Pak? Apa-apa kaku takon kon arek iki. Mulane kon sik prawan nak ya umurmu sakmono, dadak kon lancang. Terus ya apa Kok wani gandeng rente kan kok bayi? Anak sapa iki? Anak sapa iki? Lho niki yogane tiyang. Yogane tiyang. Sapa ngaran anak orang-orang? Lah nggih lah sampean curiga kali sinten sih, Pak? Irunge kaya aku irunge arek iki. Irunge kaya aku iki nek gak oleh kartolo gak pantes iki. Lah napa sih, Pak? Mboten sumpah mboten. Lah nyatane kon takon hubungan glepung, takon setor kene perang trek, mulai-mulai go bayi, nek gak anak kartolo anak sapa iki, Mboten kok, Pak. Kon kok anci yang kon, Apane, Pak? Sing kok tengeri ku apane? Irunge padha mbek irunge. Wala, irunge lah mosok wong ora ana padha gae ta. Iya, tapi irunge jungkel Padha kupinge loro kupinge yan. Lah iya, tapi gak mungkin nek anakku. Wis saiki nae, lho, nek kon tetep anak. Niki, desa kedodo perkara iki ya. Aku rumah saya isis. Isin, ya. Kedodo perkara iki. Soale kon tak tolong cukup, gak apa-apa. Pokoknya dino iki, detik iki, hari ini, hari kiamat, ya. Pokoknya kon saiki kudu oret pergi dari sini wis. Sampeyan sida ngusir kula. Tak usir kon. Aja nang Sampeyan sangoni. Lah apa nyangoni kon wong salah? Bayaran dhisik sing setahun iki lho. Iya tak bayar kene. Lho, grogiak. Wis. Napa grogiak ning, Pak? Napa? Mbok kono apa? Kon dikontrak setahun, wingi ket mlebu terus marung iki dikek bayar setahun meneh balik maneh, Dik. Ya. Balik kaiso. Oh, ngawur nek kok kene kon terus. Nggih, Pak, nyun Pak. Kayak contoh jelek kon. Lah napa? Bapak itu kan lihat-lihat toh, Pak. Kenapa? Kenapa? Itu siapa itu? Ini pembantu saya. Nah, makanya kan kasihan. Tuh. Siapa kasihan? Gak salah, Pak. Arek iku nemu bayi nang pinggir kali. Oh, mustahil. Mustaman. Mustaqim. Mustahil. Oh, arek mus-musan mulian. Omongane kok sedik kali ngomongnya. Mus-musan dadakno. Ayo sing bener mustahil lah apa mustaman mustaji barang. Wis sak ngene berarti peno tega karo aku. Tega mentala. Iya nane mentala sebab kon iki mbusek namane wong tuwa, ngerti kon? Terus kabeh berbuat apa Bapak saiki? Saiki nek perlu kon ngira pisan wis kananan gak apa-apa. Kok manis kata-katamu? Yo paling cek wani nyare kok. Waduh cek wanine wong tuwek. Ya lek peno gak ngaku anak mergo perkara boro iku. Peno nuduh lek iku panjenengan olehku. Iya, aku tak nyingkrih. Ya nyingkrih nak. Nyingkrih. Sik ketunggu wong tuwa kon ngono le. Lho kuwalik. Wah, bapakmu ketunggu wong tuwa ya apa sih kon niku? Lho bapak niki sapa sih? Lho bapakne aku. Oh. Terus aku. Sementara iki bapakne aku lah meneh buyar. Dadi kanca biasa ngono lho. Nek kon nek perlu motor pilih motor iku. Motor sapa? Mbok motor sapa njaba iki. Lho wong motor loro remek kabeh kok dijojokno. Yo nyingkir aku. Enak ngono wis. Masih gak nggo dhuwit gak apa-apa. Ditenono. Apa? Ngancam kon? Gak. Ditenono kon. Apa? Sing hati-hati. Lho iki tak hati-hati jane. Ha iya. Wis tiba. Ya. Oh, anakmu ah kon. Wis tiba kon ya. Balik Cilono kon. Ciloko kon ya. Ya, aku bedal, Pak. Arek aturane koyo aturane. Oh, nek gantenge ganteng tapi carane gak ngono. Wah, arek kok gawe karepe dhewe. Wis, tolone ngene gak apa-apa. Sing penting tak atur pabrik iki. Tambah tahun derajat iki tambah ceblok. Biyen niku nyambut gawe enak-enak nyambut gawe dinas. Bareng nyambut gawe dinas leren dadak dodol bumbu. Wis, gak apa-apa. Pancene oper haluan. Bumbu kula isu aku. Nang pasar Keputran. Brambang, terasi, Lombok, tak dol awan-awan. Bareng kabeh wis komplit, jam 12 budal tak dadi sambel. Wis, saiki dodol rokok. Rokok ya ngono. Kon. Lali ora. Wah, iya. sapa ya? Allah, bosok lali riri. Sapa? Oh wingi kon nang omahku ngetekno sego di pawon. Mosok lali sithik kancamu dhewe. Oh, ala sithik. Iya. Dodol apa? Rokok. Pak-pakan. Oh, waduh. Maksudku ya pak-pakan tapi sing tuku lho. Ngeceran terus. Tak coba situ ya.
Yo. Dalah. Korek. Nek nyoba wis apa kon niku. Iki lek eceran sih. Ya tapi nek sitik ku badine piro? Lho lah Situ- eceran tuh situ lah gak apa-apa. Ngomong-ngomongane akeh lali gak bayar. Korek. Gila. Riri. Apa? Setari. Sing jesne ku aku takon. Gila. Aku kan menghormati kok. Lah mosok korek durung sampai teko tangan dulu. Niku macem-macem tok kon niku. Oh iki kan awak dhewe iki ya wis Waduh, langsung enak enak ya. siji barek rokok liyane. Bece. Banik nek disumet disedot itu beluk. Iku duduk beluk iku. Lah apa? Marmoji. Mulai biyen ya beluk iki, Dik. Enak ya. Lho, kodhe iku menyandir rek. Waduh. Piro niku sitik 75. Hah? 75. Betul cok murah-murah ta. Badine piro ngene? Lah iya, badine gak sepiro. Lah 75, aku lek piro? Lek selawe. Badi alah. Sampai 50. Kok tibane yakeh badine. Tapi kira badine 10 tapi tibane Loh. badine 50. Nek gelem ya tukune gak gelem ya kuwi. Iri masa. Sak glenter 75. Iya, tapi rasanya kan siji, kok Siji enggak, campuran ta asli ku. Gak siji kasih. Dadi loro. Sisan ya? Heeh. 150. 150. Meneh mari duwe ya. Wis gak iso. Kok iso Kalau ya tak meneh balekno apa? lho, tak sumet situ. Ya iki tegesan kok balekno. Lah oleh tak Lho nek balekno sak kilo gak apa-apa tegesan. Lho lang. Ngomong ngamu sih itu dibalekno. Oh sini kan. Wis disumet. Wis pulpen tinggal pulpen. Pulpen tinggal. Apa pulpen iki? Iya. Lah iki wong linci petok kalau jero. Wah, kok niku pancet ae kon niku dik kon. Durung sabar, pernah alis aku. Sapak. Mesisan Ya utang tapak ini. Bener golek aku nduk tiku lho. Lho iki. Ono wayang ya dodol wayang-wayang. Kan. Kok dodolane wayang-wayang ngono. Iya, aku yang ngiras-ngirus. Jare kon kok ya main niku ngono. Ya kadang-kadang iku ya dodol ngene. Katalog-katalone ono ya dijak. Lah iki kan tempat mendaya. Oh, aduh di safari. Iya. Waduh luceng, Dik. Waduh, ampun pengen. itu tiange. Oh, iso ae kon Ya wis ngene Ri ya. Iya. Tak pak pira iki berarti. Ya biasa ya kira-kira dhewe. Meneh ya, duwe Hah? ya. Meneh gak kok duwe. Meneh ta? Meneh ta lah. Iya, meneh nek gak iso anakmu kon nanggonku ya. Lah rek sekolah. Tak tatake. Sekolah ya rek Ri. Pokoke eling lah pira sak pak Iya, Ri. piro. Mosok aku mbujuk kon sak pak. 600 sih sak pak. Iya meneh tak 1000 lah. Ya? Iya. Wis ngono. Arek-arek lagi duduk. Lho korek emang korek selawi korek. Lho korek kak embo ya. Lho, embo ya apa sih kok? Padane biasa bumbu sak pak embo. iku embone korek situ. Oh, korek dhewe, rokok dhewe ngono lho. Ya misal rong pak nek ngono. Ya rong pak. Gak sak grosisan ta. Nang bayar tahun Mana maneh ya. repot kan niku, eceran gak oleh, sapa gak oleh, rompak gak oleh. Sing dodol sesuai blender. Ya sak gros pisan ngono. Ya sak gros. Ya. Gawen ya. Dikarwani totalane ngono lho ya. Iya. Berarti piro? 7.000 ya. 7.000. Wis meneh lah ya. Meneh ya. Nek kepethuk maneh. Dik, kok niku macane bulet kok niku dik. Ya mesti kapan-kapan kepethuk maneh. Kepethukmu kapan? Dan rekaman. Ngonteni rekaman barang ngono. Wis lah paling lak kepethuk maneh sing gawe maneh. Ya sampai no Parno ngono ya. Iya. Ya ngono Ri ya. Iya. Iya. Hati-hati Ri. Iya, Dulu ngasono obrakan iki. gak apa-apa aku dodol disiplin kok, kadung Lah iya salah. hati-hati kok niku. Sing ngobrak ya kanca dhewe kok. Wis. Ono obrak-obrak kan ya. Pas permen. Oh, lho, Tin. Lho cari, kok sampe dodol rokok ta? Iya, wis. Mangane tak delok-delok mang sampean kok diluk ae. Bisa jane aku izin tak kuat-kuatno. Lah apa? Perkara dia Saingan, kanca lho. sekolah lah gak apa-apa ta. Saingan berat aku dodol iki. Ambek sapa? Lambek terus iki. Tapi kayak dodol Mojokerto. Sampeyan ya apa ya cari? Lulusan sampean ku apa dodol rokok? Mesti M. Lah kan gak nerusno, dan Nah. malah nang montir. Nah, terus ya apa misalnya keadaan kayak gini terdesak ini. Oh. Teko ekonomi. Wis gak apa-apa cari ya sambil golek gawean sing tetap ya. Iya, apa ngerokok? Dari sampingan. Kon ngerokok. Enggak, aku jangan itu permen lah delok lu sampean. Kene permen ya eceran, Tin. Iya. Ya kan arek siji lah kan gampang bojokane. Oh, permen ya diecer. Heeh. Ana cari. Oh niku anak sapa kon boyong-boyong. Lah iya aku iki jane ngono susah lho cari aku iki. Lah dia anak kok susah ya apa sih?
Dudu anakku iki. Dudu anakku. Ngono lonceng kan. Kok lonceng sih? Lancang kono dudu anakmu kon gawa ngalor ngidul lak masuk angin arek. Ngene lho, aku beneran ya untuk sampean. Sampean gak duwe keluarga ta? Aku bujang. Oh, sik bujang. Iya. Ngene mari cari tulungan aku. Tulungan aku. Kok nyabrang ta? Rasane aku yuyu kangkang ngono ta. Lah apa aku wis kulino nyabrang dhewe kok. Iya, tolong aku ki lak wis nyambut gawe sik cari. Wah, tepak. Nggone perusahaan roti aku dek anu kantor ya. Lho, tepak pindho. Tak turune ijazahku. Bareng ngono nduk kono. Aku lah kok lancang sih. Lancang ya? Iku apa nggawa mule arek bayi iki. Wah, kon niku ya apa yen gak iku anake wewe gombel. Kon gawe. Apa wong arek kok ngarek bener ngene. Terus tak gawa mule lho delon kok lho. Wah, ayu. Ayu wedok yari. Iya, ayu ya wedok. Lah ya bareng tak gawa mule tak jerakanku ngamuk-ngamuk yari. Oh, ngamuk-ngamuk. Curiga ngono ta? Iya curiga. Jarane aku ki seneng mbak anake ngono. Wah, kon niku ya apa kon nggo perkara nyambut gawe enak ono persoalan. Ya malah aku diusir ya cari aku bingung aku ndek jujukan ya apa aku ki. Lah njuk kok rumah miskin ngono. Rumah miskin. Mulane aku njaluk tolong sampean iki ya. Iya, njaluk tolong. Ngene mari cari aku ono mari arek iki. Lho, kok ngakoni? Iya. Aku nutupi. Sampe ngakoni bapake ngono lho. Wah, motin. Wah, aku sementara. Nutupi gedhek bolong gak kober. Nutupi bayek. Alam kok temen sampean ya gelem ambek aku. Gak ngono nih arek iki ya apa ya pamane tak tutupi ya apa? Lho gampang, wis tak pokoke beres. Iki aku lak cilik rokok iki. Iya. Lho gampang meneh tak gedekno. Kok niku rokok cilik gak ngentekno rokok gede. Kok niku ya apa sih? Ditambahi dagangane ojo ngene. Oh, supaya gede dagangane. Lah iki yo sing gede ngono lho. Iya iya. Pokoke biaya toko aku, pokoke sampean gelem lho ya. Temen ta? Iya iya. Jenenge sapa? Jenenge iki Lastri. Lastri. Iya. Lah jenengmu tetep Tini ya? Iya tetep jenengku. Lastri arek iki wedok. Lah takoni upamane, "Lah maratuamu jenenge sapa?" Ngomong, Bejo. Bejo. Oh, iya iya ya. Temen ta? Temen lho janjimu ya? Oh ya. Jenenge Pak Basman. Pak Basman. Iya pabrik roti. Iya saran aku. Iya Rono. Iya iya. Temen lho cari ya. Iya iya. Oh ya. Monggo. Lho, Kula Pak. lah kon balik, Lho, sampean niku pun murang-muring rumiyin ta. Apamu sing kari gawa nak, Lho mboten enten barang. Butuh apa kon butuh duit akeh, kamu balik ini. Pun cukup. Ngare sial pabrik iki. Ngerti Kula kok? jenenge genaken, Pak. Ngendan apa sih? Sampean niku pun murang-muring. Ah, terus ya apa ya apa? Lare niki enggak ada bapak. Enggak ada bapak. Temen tak kon iki? Nggih saestu. Baru rek. Mane kesusu mawon. Kurane nang ndek bapak nak. Lah niku napa teng jaba? Kene lho, Mas mlebu. Monggo monggo. Nggih, Mas. Nuwun. Sampeyan malah nyelem Mas. Waduh, perimis. Bojone kok watu hitam. Ini mulane kon nabrak oleh bojo kaya areng setingkul. Nggih, Mas. Anu, Apa Mas? sampai pundi? Apa Mas? Mboten monggo. Pinarak. Kenapa sih nutup-nutup kena? Lah nggih monggo pinarak, Mas. Jun. Sampai niku pun kebeneran ta. Napa sing lho niki? Sampai niku wong tuwa. Nggih. Nek diajeni niku mau ngoten carane. Nggih. Lah napa sampean bojo kula sampean usir-usir? Anane kula usir luwih salah paham. Salah taham curiga sampean nggih. Nggih. Sampean mboten sumrep lho nek bojone arek wedok niku. Mboten ngrenos. Mboten ngertos. Mboten ngerti lho tabok iki kapok sampean nggih. Iya, Tin. Iki bojomu temen iki. Niki bapakne lare niki, Pak. Ngono kon ben gak ngomong, Tin, kon Kula niku. wedi sampean murang-muring mawon. Lah, sakniki kula takon. Nggih. Mas nggih. Nek pancen iki bojo sampean, sinten sih jenenge bojo sampean niki? Bojo nek dites. Testing gak oleh. Wong testing gak oleh. Jenenge Tini. Sinten jenenge? Tini. Oh, Tini. Lah anake niku lanang no wedok? Wedok. Jenenge sinten? Wedok niku Estri. Nggih. Jenenge? Lastri. Cocok sih. Ayo napa kula bojone? Lah bapakne Tini sinten jenenge? Bejo. Bener ya. Napa mboten kaisinan sampean? Nggih, mboten. Tin. Ya napa, Pak? Ya sepurane Tin ya, bapakmu waktu iku mang lak erosi ta. Emosi. Pak. Oh, emosi. Ya apa sih iki? Iya, wis jan mlebu kan mangan. Kenapa-napa, Pak? Gak wis. Kon balik rene maneh, Nak. Nggih. Bojomu tak nyambut kene, Nak ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Pokoke kon ngedol motor lho, Nak. Lho, kon nyupir motor lho, Nak. Nggih, Mas. Wah, dicumbung. Masih maca mlaku ngono ya kaya. Lho, Kono iki ya apa Pak, mulan ta wong ku mikir dhisik, niku tua-tua berapa sakan nyolong beras iki apa bener. seneni maneh rek aku. Ya, apa sih iki? Apa nak Arek wedok kono bojone.
Malah aku diusir-usir penono do aku. Ana bojone arek wedok iku. Ya arek ana bojone. Lho kok kan ya apa sih? Bojon di mane? Lah ana bojone ta gak? Lho, ana. Oh ya ana nduk jero. Iya lah apa sih? Iya ana nduk jero. Wis teko sih. Wis teko. Wonge dhuwur apa ndek? Lho wonge dukur, ireng. Lho. Ireng bles. Kono mulane aja kacamataan ta. Lho, wonge ireng bles kuku-kukune ya ireng. Untune ya ireng. Bles bolos. Ireng bolos wonge. Pernah iku keliru, Pak. Ireng, motoe. Wonge iku gak dhuwur ndek, rambutnya brentik. Oh, apa kon ngawur ae. Wis teko ta wong? Lho wis jero ya apa? Oh, lho kan. Kon sik kaya teko kan. Lah, ayo kaya teko aku ndelek awakmu. Ditututi gak ono sak. Lah aku ndelek awakmu mah durung. Iki lho iki bojone iki. Iki sapa iki? Bapak. Lho kok elek iki? Ya iki bojone lah. Kula bojone anu pembantu sampean. Oh iya. Nek tinggal mlebu nak. Lho, tinggal mlebu nak. Ya apa? Ngono jare kok. Wis purane nak. Kok beli loro blen. Gak ngerti aku tak ngerti. Kula bojone pembantu sampean. Oh, nggih nak nggih. Nggih. Nun sewu nak nggih nek sampean iki bojone pembantu kula jenenge niki pembantu kula. Nggih. Kula sing takon nak nggih. Nggih. Sing genah mawon pun kesusu nak. Kula napa kesusu. Nggih. Bojo sampean iki sinten namine nak? Niku asale biyen niku dugi Lamongan. Lah nggih. Nggih dugi Lamongan terus kula seneng padha seneng terus kula kawin. Mboten. Bojo sampean iki nggih lah. Nggih. Pembantu kula niki lah bojo sampean ta. Nggih. Jenenge sinten nak? Niku nek mboten salah ngarake Pak Prauto. Ngarake. Lho mboten niku nak. Jenenge bojo sampean niku nak. Jenenge bojo sampean niku. Jenenge niki. Nggih. Jenenge sing boro sampean niku. Nggih. Sing kula rabi niku. Nggih. Niku jenenge Bo. Lho gak ngono nak. nggih. Jenenge bojomu lho sapa? Sing ngeten mriki niki. Iya. Niku jenenge Tima. Lho kon. Menclek maneh. Ya apa rek? Lah anak niku lanang napa wedok? Lanang. Lho kon. Lah jenenge sinten nak? Benu. Lho kon. Tambah nemen. Lah wong tuane niku lanang napa wedok? Jaler. Lho kon. Jenenge sinten nak? Lahirun. Wah, Nggih cocok nggih. Kan mang mulane kon gak metu ya aku menclek kabeh. Kabeh. Oh, apa anu nak? Enak dulu. Enak kene. Oh nggih. Masalah. Iki sapa lagi? Iki sapa? Mbok aku tak ngerti. Loh, Pak Malik. Kenapa, Pak? Hah? Kenapa? Ngene lho nak ya. Saiki ngene ae ya. Kon tak takoni. Nggih. Ya, Nggih. aku takon iku aja sampe kliru salah weso. Mboten. Sik, bojomu jenenge sapa? Tini. Ya apa? Tini. Tini. Nggih. Tima. Aduh, kok kliru lho. Lho waduh. Lah anakmu iku lanang apa wedok? Wedok. Lanang. Lho, kertas lho. Jenenge sapa nak? Lastri. Enung. Waduh lho. Lah mertuamu lanang apa wedok? Lanang. Wedok. Lanang. Jenenge sapa? Bejo. Lahirun. Aduh lho. Wah, ya apa menclek iki? Lho bapakmu ngomongnya metes lho. Gak cocok blas lo. Lho, Kran. Oh, Lho, Sokran. Lho kan kapan? Lho, aku bojoku iku. Waduh, iki sanes iki. Iki sanes bojone. bojoku. Tekan keserokan iki. Yo, kene ngomong selana beberapa bojone. Iki gak ada bojo dhewe kok. Iya, Ri. Kan tak kaplok kok tak. Sing asli kula bojone. Lho, niku pun gak ada bojo niku. Apa bojone? Lah, Lastri niku napa? Ya apa karo de bojo. Nek ngono iki tipu-tipuan ya akal-akalan tok iki nek ngono. Lho, ya apa kok? Pancene memang tak akal supaya arek iki balik sakno. Iya. Nyoto-nyoto lek dini pancene nemu, dadi duduk oleh kula. Lek peno menteng pancene curiga ya sapa mau tak rabi apa sih upamane lho. Lek gak ono elek wong aku bujan dini bujan. Benar-benar iki anak nemu. Heeh. Iya ta? Aku gak apa-apa nak. Aku Iya. kuat nek kon berbuat jelek ceroboh bare anak buruku aku lagi. Ngono lho. Boten kok Pak, saestu kula nemu lare niki Pak. Oleh nemu ya. Nggih Pak. Karo ngono bapak oleh bagi bola mong bingung. Iya. Ya apa? Ya ngene. Ya Bayi iki ayo di anu nang kantor polisi diserahno. Dadi nyoto-nyoto lek bayi iki nemu. Iya. Supaya gak ono perpecahan rumah tangga iki. Arek iki jange tak rabi. Ya serapi nak iya, apa iya. gak apa-apa. Nangku dijalukno bantuan sokran sithik barang kon ngebul. Iya, nggak apa-apa. Iya. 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 Ya perlu. Kono jomblo main kon. Gak. Kono jomblo main di sini jomblo. Mbok tak bantu rokok, Mbok. Iya. Oh, berrokok. Aku udah rokok batu rokok.
Ya, cuma keamanannya anjuk tolong mantri. Iya. Enggak cuma keamanan tok ae, masih kendaraan aja tolong Nur. Oh, supir Nur ini. Iya. Pokoknya Nur tak kayak makan dhewe lah Nur iku. Kendaraane ono ya Nur sing nyetir lho. Dimeriahno lah. Iya, den Briano. Krewetan gak tau sapa? Kandar. Tapi agak tak kayak pacar dhisik lho.